Wih, meceyang. Aduh, lho numpak peda. Anang pasar tuku. Apa wis jenenge tuku? Lawuh. Bolo. Waduh, klambine bulu-bulu ya. Waduh, ora umum. Ora enek sing dikekep. Ngene iki po enak iki enek sing dikekep. Waduh, polpan iki lambine double 3. Dadine iki empete apa mendelik anget nang jero. Ora mengkeyet. Arepe tuku panganane adoh cah panggon kuwi duwe sa plosok. Arepe nang ndi iki enek wong truk sampah. Di simpangan arah mobil, mobilnya mandek ya harus kita bilang thank you. Loh sa, jalane trabas, jalane trabas. Nang pasar ya aduh, mai orang yo kebonan ya lah. Aduh. Aduh. Cepit-cepitan. Iya tadi. Dalane njluwek-njluwek. Ya beginilah. Numpah peda. Dalane njluwek-njluwek ngoyo-iyon. Lah tau cah lah. Oh iya aku mau masak sego. Lali. Arepe nyambel tomat, randui tomat. Arep tuku lawo, iwak. Arepe nggae iwak goreng. Aduh heran. Bangunan anyar. Nang kene iki yes. Tapi aman melok majikanku iki aman cah. Duite aman. Terabas amane iki ada yang duit iki nang majikan gue iki ada toko-toko ada wondindi gitu tapi nek ada sekali libur balik iku tuh tuku jajan oke pisan nggih keletikan jero kamar lar pen jajan adoh mergane kayak sing nang pasar kan majikane lek sing nggih pasar nggih warung karung gimangan gue ya pasare aduh ndadak numpak mobil pasar gede no aduh banget gitu gue nyumabak portal se aduh nang pasar ini lumayan nek mlaku ya sos dengkloh oke garangan kontraktor kerja proyek-proyek melok jalan-jalan atau ngen ku kene iki renek angkutan umum renek sore numpak peda e dhewe karo mobil e dhewe ini mlaku kure setengah jam itu kopi dhisik urung teko pasar gitu toko kopi tuku kopi sik. Sikile dingklang ta. Lho musim adem iki. Kabeh do kandel-kandel anu. Ini tuku kopi. Nang kene. Tuku kopi dhisik ya. Lah arep tuku kopi nang kono. Pasare cek ono. Ya wis sadar guys. Semangat kerja walaupun ademe pol ya. Dadah.